dadi bojomu. Aku ya wegah dadi bojomu. Lah ngopo? Umpamane awake dhewe kowe wedok aku lanang. Iya. Terus bebojoan. Heeh, aku wedok. Heeh. Terus aku lanang. Heeh. Aku malah mesake anake cuk mben Sebabe gek setugel kira lho. Pincang gitu. Lah iya gek gejik. Cek. Cek piye? Ku mau piye? Apa? Wis kira, Heeh. pincang, Pincang gede, setugel. setugel, cebol sisan. Lah iya wis rasa Ya, bebojoan. Mbak Cep, wah iki Nah. karo nembang. Nemo lho Kok coba. musik to Mas? Ora lehmu ngangkat, ora lehmu ngangkat iki. Lah ngopo? Kaya arep ngawinke asu wae iki. Arek kaya ngopo? Piyayi-piyayi kene iki ben iso mirsani. Heeh. Engko nang kono aku kurang dhuwur. Terus aku mbok pangku nang kene. Kaya TK kan lho, Lek. Heeh. Iya. Mas Kaya Gareng, Elem iki carane anakmu. nggih. Bapake Mas Gareng. Nggih. Mbak Mbak, Mbak Gendari. Saya mau Buka. ke Masya keliling Mbak Gendari. Iya. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat petaku lari, mereka berhenti. Peta, peta, hati-hati. Sih. Mas. Ngono ki mbok omong sik ngono lho. Lah piye? Dadi aku iso setan. Apa kok rumangsamu? Yo kowe joget ning nggon pupuku penak. Penak piye? Keju terus oproleke plurut. Perasamu aku penak. Aku rekoso lho. Lah ngopo? Iki suwe nak kepethuk saiki sambenmu dadi bengkel to. Lah ngopo? Masa bengkel. Lah aku lungguh nang kene iki mak nduk-ndukno. Kowe nggo dongkrak to kowe. Ini, ya. Nganggo untung. Oh, Mbok De takoke. Mbok dhewe. Ah. Mbak Gendari. Ini Mbak Gendari legah kene, Mbak Gendari legah kene. Mas Gareng kene. Iki mau jare Pak Dalang Heeh. ibarate iki bapakku, Bapakku. terus iki mbokku ngono. Mbak Ya. Ende. Yalah, Piye? wong telu. Oh, sik, Wong kowe telu sing bejaji blas. Ora cara Kowe bejat. do ngece karo Mbok Gendari lho. Lah. Mbak Gendari dalang sapa sing ra deloni? Lah sapa wae Eh, to? Sapa wae kok Contone dalam sekolah dikeloni piye? delon. Oh. Lah diiloni. deloni? Lah yo. Lho, sok Mas Lahir. Pak Lahir, Sopone sing kok Mas Lahir pas prai dalang Bayu sapa? Haji. Bayu Haji. Mas Bayu. Juwair. Mas Juwahir. Ayo. Iya. Dunung. Dunung ra payu ngejop kok. Aja apa-apa. Mosok wong ra payu. Dagane ngejop ra itu dagelane dadi kono rung payu dikon wong mayange wis ngejop dagelan karo sinden. Kuwi pas dina rame kok ya. Pripun Bos iki? Kan iku no. Iya. Pengembangan. Bu. Bu, Iya, Le. aku nek ra penak ngono ta aku. Lah ngapa kok ora penak? Aku nyeluk ibu kok ra penak ngono. Lah ngapa? Ora piye? penak Aku piye? asline Pak yo kira tenan kok. Lah piye to? Bisa kira. Liyane kuwi enek lho. Lah kok yo kaya ngene iki lho. Kok kaya ngene kowe kudu trima ndek mbok kaya aku. Oh, ngene lah iki. bocah ki ra orang arep kok ala tanpa rupa. Wis ala Kuwi tanpa mbokmu. rupa. Kuwi tak kaya ngopo? Kaya lembut aku. Wis ala tanpa rupa. Iki Maksudku- wong petelek. Iki mbokmu kudu mbok ajeni arep kok dadi kaya ngopo mbok ngono kuwi ajeni. lho kudune. Iki beda mulan aku golek mbok sing kaya ngene nggo kowe. Terang Piye, Pak? Pak? Ngadeg sik. Ya. Piye, Pak? Umume Heeh, Pak. yen wanita ki jantunge ning endi? Jantunge neng kene dada. Jangan Ah, dada nek ta dada, Pak. mesti. Kuwi jantunge loro. Lho, kok jantunge loro piye, Pak? Ambekan sing obah biasane apa? Dada. Lho, iki ambekan dadane. Heeh. Ah, ngisor kuwi ya nek jantunge sentuk. Iki kudu jantung. Apa kuwi? Rempelok. Wis Rempelok. Atine neng ndi? Ati. pekok ki. Ati ki ning kene. Ati- Lah rempelone mlumpuk ning kene. Apa enak ati karo rempelok kok misae adoh. Lah ususe dawa. Khusus